Lajengipun minangka pratandha wiwiting pagelaran wayang wonten ing wekdal menika kepareng saking Bapak Suharno SE ngaturaken simbolis tokoh wayang dhateng Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor. Ya, semoga menika juru foto. Terima kasih Pak Arno telah memberikan tokoh wayang simbolis untuk dipermainkan pada malam hari ini. Wonten asanipun sagung pamirsa mekaten menggah rangkaian hadicara wonten ing wekdal menika. Pramila saking menika salajengipun hadicara pamungkas kita tutup. Kula minangka pambyawara menawi kathah kelepatan ingkang kemaju dhateng panjenengan sedaya nyuwun agung samudra patsam. Pramila saking menika adicara salajengipun kawula pasrahaken dhateng Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor. Wonten ing titi laksana menika anggenipun badhe mbabar lampahan bangun Taman Mairakaca. Mugi-mugi awit saking pagelaran wayang wonten ing wekdal menika saged mahnani dhumateng warga masyarakat Dusun Gelung lan saged mlipur kanthi purna wonten ing wekdal menika. Pramila saking menika sumangga dhumateng ngarsanipun Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor anggenipun babar wonten ing wekdal ngantos sedalu nakas. Saking kawula cekap akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
risang amor pengarat Purpa risang amor pengarat mringsanan ingkang mringkanan sing tasih awit namastu Purama Sidhem awit namastu silat mringgang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinamung nang mila wis tumaksila stantun lambahing Buddha jinatur tutur katela tetula tulat mring Raden Parabdiya winursita ngupama prameng Niskara Karantadya tumiyeng jaman purwa mangga tekap wasananing Gupita tawrenggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggung sang murweng kata sitebyar dumadining Payang Purwa para kaning kandha narep tuping bisa jungeng punanga Musurasa yen narasaya karaos
Mulat sarwang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngelo kaca. Jarweh mursida kopcaing carita lo becik wis gemelar jroning pakliran. Yoga Jatra mriksani pagelaran Linggit Purwa Surya Candra Daru. Hyang Kartika wis kinurbaka trateng kawasa. Sahari ratra ngederi bawana perwateking dosina gilur gumanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tedung langkar tangkar tumangkar kaya sini rambun kaya japat ning rembah. Dadi patre kutu-kutu alang katuko. Buronono yang buronto dadu branan tanpa wicalan. Padang teramang sari Sanghyang Retnawi kang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan tumunggup-munggup mungguing kalingan wukir abang merangangga. Lamun kaek jaya dilan-dilato bumi. Saya dangu semurup Sanghyang Arka katon semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar. Kaper bawan sinari Sanghyang Basanto tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung. Ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan gendanu kasir ing Prabancana. Lenggut nganti kaya gunung Makutha mega. Tantawis dangu sala kawula dase dene luwana sanga buka karep Tegal sawahe. Anglur slur datan nepedhoti sinambi sesindinan mikur kalungune anggiring raja kayane saweneng brakan samara pangge. Sanghyang Arka dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat duning blapapat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebon yata rebon teja rebon kekuwung mrandri datan wonten ing ngamadani kekuwung praja negaring Pancala. Abanjari kana pambukaning kandha saret ing mangke krana negaring Pancala dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa Pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakreng pawisik. Samane kineping jurang corong kinepung guwe serong kinari sumbek silawet biyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembarke bekaning pasir gemelari garis pinggir. Tanem tuha ngrembuyuk royo-royo karang kitri rewe-rewe ron klopo bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi. Gunung-gunung bebanjengan nangrang sang langit lenggak-lenggok lambai dun mijil saking sendang-sendang mening dirtane. Iline pinara-para playune tinampi waduk binendung-bendung kinarep heline sawah yang pategalaning nara kesma. Mokal pangula nyertani babasan datanana bumi sajeng genggung sela sedaya tinanduran kang ora kapipan diya penari silang dar pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan gopolo jengkang ngrembuyuk godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung witane. Pala kependhem pala kesimar pala gumantung sadotan kuciwa jinawi dhuwulan kang mawing sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik wen sansaya ngrembaka lamun sang aglaring panggonan. Lamun wanci sarap surya samyang mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandheng anggunan sing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saeka kapti akar ring nusa bangsa tuwe negaring Pancala. Wana ngimbanging gunung kanggo ngrenek samrena lestari runtung murun ratu merah sade dadi huruk-hurukaning lengkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet ing sanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan. Sewiji-wiji mapan sating jejiban kang penuh temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari ing Mancana nalika semanten lagi manjing marang jaman Kencana. Panjang munjung pasir pawukir jinawi gemari pakarta tata-tata raharja dasar negara kang gedhe bore padang jagati dhuwur kuku setor tata kuncarane. Lah sinenta wau ingkang asta pusareng adil bangsa negaring Pancala wenang elu den ucap dasa namane Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Drupada ya Sang Prabu Sucitra.
Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman risak juga lenggah madaring dampar kecana tatan mantra-mantra nalika semana kayap dening sang jaring para mban jadi manggung ketanggung joko waloro-loro yayara ping samudra dedaratan tatan kantun piswanipun sang Jopara putra mewatara kadang setana negari ing Mancala nengging ketimbalan sowan nenggih nata Ndrawati sang Prabu Sri Bathara Kresna sumambung pisawanira nata ing mandura sang Prabu Baladewa ya sang Prabu Balarama nalika semanten datan kantun senopatining negari Ngamartasatra ing Jodipati ing tunggul pawenang nenggih sang Raden Arya Wrakudara ya Raden Arya Bratasena ya sang Bimasena ya Kusumayuda ya Kusumadilaka ya sang Gandawastratmaja mabuka piswanira lenggah wonten pepengaring sang Prabu Drupada nenggih nata ing ngamarta sang Prabu Puntadewa ya sang Prabu Darmakusuma ya sang Nataguna Talikrama ya sang Ajatasatru ya Sada Bijakangka taun menika semanten sang Prabu Drupada arsani bali dumateng piswanipun ingkang putra nenggih sang Raden Restajumena ing pangangkarsa ngawontenaken pasewakan agung nalika semanten kinelar samadaning kedaton negari ing Pancala tegambar blabar ya samudra datanpa tebi sangjaning para kawula miwah Nayaka Punggawa Senopati negari Pancala sawiya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasatata pandenggul datanpa sela laben sekathahing marasiba ing jayambul gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu nyayai mondeng mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing wangsa rendheng tumbahing ngrangap jati ngarani mangsa katiga parandiri ketinggal tidhem jinem madaring pasewakan negari Pancala nadyan godhoan tatan ngobah samirana tatan ing lumambah kapiyarsa mungsu araning pradonga mewah ungling maranggana sigra murwani pangandikan dalga semanten kang saking pisawanira sangya para kawula maratelani bilih sang Prabu Drupadarsa paring pangandikan dadha kemang luwih mantika sang Sucitra ingkang dari kababaring lisan Sutama Gusti sasongko kasungan surya
Prabanya sumungsung keswa sari-sari Para Pandhawa nyoba nulung manung siring sapa Kurala. Ungkis srokatitik merok ayat sakong paratung mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung weh rasa ping ati bungahing ngaran cublo sugeng tias kalamun tendina nora
si punggung anggongku ronggo ugungan sadina dina ngremehke padaning urip sinaranging maruta kumaraga anggara nganggungku ronggo pindha matane prandene baksaku make Niwang Sukmana mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara nuwun mangki anak Prabu Sri Bathara Kresna miwah anak Prabu Baladewa datan kantun nugi rawuhipun anak Prabu Puntadewa ing Amarta sakalangkung sedaya kula piji rawuhipun kula boyongki katimbalan maraksuwan wonten ngarsanipun ingkang pamaning Pancala anak Prabu Ndarawati saestu ingkang paman ngaturaken kasugengan ala wujeng andika paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Prabu Ndarawaka jagat pangestu ngrawayah Prabu jagat iki Kanjeng Paman sakalengkung paduka paman Prabu ing Pancala nimbali dhumateng pisuwanipun ingkang putra ing Dwaraka dinten sakmenika tansah manggih kararjan sawanipun ingkang putra ing Dwarawati pun Sri Bathara Kresna wonten praja negaring Pancala
Mboten langkung kula ngaturaken sembahipun ingkang putra Ndrawati mugi katuruk wonten ngarsanipun Maduka Paman Prabu Pancala. Paman Prabu Drupada. Ya anak Prabu Kresna iki, anak Prabu Ndrawati kula tampi dawah sami-sami. Mugi kaskecaken lenggahipun wonten ing Praja Negaring Pancala, anak Prabu Ndrawati. Nggih, Paman. Sowan kula sampun boten kirang prayogi Paman Prabu Drupada. Anak Prabu Baladewa ngaturaken kasugengan sarawuhipun anak Prabu Balarama wonten Praja Negaring Pancala, anak Prabu Baladewa. Jagat pangestu kara. Wayah Bathara jagat Padendra Jaladewaku. Nggih, Paman. Sakalangkung Paduka Paman Prabu Sucitra ngawing kang putra Mandura pun Baladewa. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa Paman anggen kula ngabiyantara katimbalan marsa wonten kersanipun Paduka Paman Prabu ing Pancala. Mboten manggalangan setunggal punapa sowan kula tebih saking rubeda kalih sing sambikala. Widada ing sambikala nirbaya nirwikara Paman Prabu. Mboten langkung sembahipun ingkang putra pun Baladewa mugi katur wonten kersanipun Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Sucitra. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami sembahipun Kang Agung ing Mandura. Mboten langkung kaskecaken lenggahipun anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama. Nana nggih Paman, sampun boten kirang prayogi pisanipun Kang putra pun Baladewa. Nggih, anak Prabu Puntadewa sarawuhipun anak Prabu Darmakusuma wonten Praja Negari Pancala ingkang bapa inggih ingkang pamaning Pancala. Ngaturaken kasugengan saha karaharjan lenggahipun anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Darmakusuma. Nunamet pasang Kalimantabe dinebihna nyiloduni dumawing tawang tuwang Kanjeng Paman. Sakalangkung Paduka Paman Prabu Pancala inggih Rama Prabu Drupada. Animbalu dumateng piswanipun ingkang putra pun Darmakusuma. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa Paman. Wilujeng sowanipun Kang Putra kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Paman Prabu Drupada. Nana nggih sampun kula tampi dawah sami-sami sembahipun anak Prabu Puntadewa mugi kaskecaken lenggahipun wonten Praja Negari ing Pancala menika nggih. Inggih Paman, sampun boten kirang prayogi Paman. Werkudara bocah mursid, bocah gagah, anakku wong gagah, wong jlonet, wong pideksa. Sasowan menawa ngersani Paman ping Pancala padha kanthi raharja sak sowanira. Werkudara ya Bratasena. Wah. Drupada bapakku ya nimbali kelawan sowane Werkudara Jodipati ing Tunggul Pawenang. Waktu itu samangku iki sowanku katimbalan ana ngersani Drupada Sucitra bapakku. Ora ana alangan sewiji apa sowanku raharja Dasaka Rubeda. Aku ngaturake basaku katuruk Drupada bapakku. Ya Werkudara tak tampa. Kowe atur bekti kalawan wong atuh aming Pancala ora liwat pangestuku wae tampanana ya Werkudara. Ya tak gegem dadekake jimat muga dayani marang kasantosan urip lair lan batin Werkudara Sucitra bapakku. Nuwun sewu. Sarawipun sinuwun Prabu Ndrawati ingkang rayipun Rasta Jumena ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Rasta Jumena. Tak tampa tiba sepadha-padha ora pangestuku wae tampanana. Nona nggih Kakang Prabu sampun kula tampi. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Ya Rasta Jumena. Tak tampa ora pangestunipun Kakang tampanana Dimas. Kadangipun Kakang. Nona nggih sampun kula pundhak karo jimat maribe. Ndayana ing kasantosan Kakang Prabu Puntadewa kula ngaturaken sembah. Ya kadangipun Kakang Dimas Trasta Jumena. Tak tampa gawe lega-legawanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Trasta Jumena. Nona nggih sampun kula pundhak karya jimat Kakang Mas Werkudara kula ngaturaken sembah. Trasta Jumena ya tak tampa pangestuku Tampanana. Nona nggih sampun kula pundhak karya jimat mugi kaskecaken lenggahipun wonten Praja Negaring Pancala.
Kakang Mas Werkudara. Ya kaya sira kurang prayoga sawane Werkudara dina samangka iki ning Prajanegara Pancala. Rastra Jumena. Nuwun sewu Paman. Dinten sakmenika damel kaget setanipun manahipun ingkang putra Indrawati. Teka bene kelanadan ingkang sampun kelampan teka janur gunung kadingaren. Paman Prabu ing Mancala inggih Paman Prabu Drupada ngawontenaken pasewakan agung ingkang bene kelanadan ingkang sampun. Jernyatanipun pasewakan agung menika boten namung ngomongaken paduka Paman Prabu Hanimbali dumateng sawanipun para kawula miwah Nayaka Punggawa Prajanegari ing Mancala. Paman malah dinten sakmenika paduka Paman Prabu Drupada animbali dumateng wiswanipun sangya para putra-putra saking negari Ndrawati ngamarta menapa dene Mandura. Paman Prabu saestu damel bingung jibeg penggalipun manahipun ingkang putra Punata Ndrawati teka dinten sakmenika paduka animbali sawanipun ingkang putra. Paman menawi wonten dosa menapa ingkang sampun kula lampahi sartanipun dosa menapa ingkang badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala pramila sawan kula wonten ing mriki menika Paman kula mung badhe nungsang pawarta nyadong dawuh nganglungaken janggane lengaken karna mastuti sabdatama paduka Paman Prabu ing Mancala Paman Prabu Drupada. Nggih Paman semanten ugi ingkang putra ing Mandura kula cemadhong dawuh timbalipun Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada kula aturi paring dawuh enggal-enggal paring sabda pangandika dinten sakmenika paduka animbali swanipun ingkang putra ing Mandura. Paman Prabu anjreng kang puspita rum kasilireng samirana amrik sekar kadong ngas kandhanya maweh raras ratnaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Nggih, kula nuwun sewu. Sewu-sewu klapatanipun ingkang paman ing Pancala kula tadhah wadana wonten kula sampun wantun. Ambaya ngirawipun anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Baladewa, menapa dene anak Prabu Puntadewa. Nuwun sewu. Sejatosipun wigatosipun ingkang paman ing Pancala dinten sakmenika nglempaken sangyanipun para putra. Anak kula ing Ngamarta, anak kula ing Ndrawati, menapa dene anak kula ing Mandura. Menika sejatosipun kula namung badhe ngrembak babakan gegebenganipun manahipun ingkang paman ing Pancala nggih. Nuwun sewu Paman. Nuwun sewu teka paduka menika derajatipun Nalendra, jejeripun Nalendra. Teka dinten sakmenika Paman Prabu Pancala ngawontenaken pasewakan agung
namung badhe ngrembak babakan gegepanipun manahipun paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada. Nggih. Nuwun sewu lho Paman. Kula kinten menawi namung babakan penggalih utawi namung babakan geganjelan manah paduka Paman Prabu Drupada, kula kinten boten susah. Ani bali dumateng piswanipun Sang Hyang Waraputra. Nuwun sewu nggih. Nanging sejatosipun ingkang badhe kula rembak menika beneh kelawan menapa ta ingkang sampun kelampahan. Jernyatanipun kula nuwun sewu. Menawi badhe kula aturaken kok rasane lingsem. Menawi kula badhe matur ngersanipun anak-anak kula ing Darawati ngamarta menapa dene Mandura, menawi kula badhe matur kok kula rasane kaya mboten sekeca, kula rasane kaya ora penak. Ning atosipun kula menika tiyang sepuh kok ngantos mung babakan perkawis sepele kados mekaten, menika namung perkawis pribadi kula kok ngersatosipun kok kula cariyosaken dhumateng pun para putra-putra para Nalindra Priagung Samira wonten mriki dipun sengguh piyai kathah menika saru dinulu. Paman Prabu kula nuwun sewu. Sampun ngantos gadhahi penggalih kados mekaten jalaran wonten mriki menika sawanipun Sang Hyang para putra-putra menika sejatosipun kula namung badhe nungsung pawarta. Awit kula menika ugi sampun dangu boten menake kalian paduka Paman Prabu Pancala. Pramila wekdal sak menika kula suwuni dawuh sabda pangandikanipun Paman Prabu Pancala wigatosipun menapa Paman? Awana dikaya ngapa? Saru dikaya ngapa? Sartanipun ling sema dikaya ngapa? Jernyatanipun menika sampun perkawis kaprajan. Menawi kepareng tumunten kawedhareng akatan nanging menawi wadi tumraping para kadang sedaya para putra awi kula dherekaken manjing wonten salebeting kedaton catur netra kaliyan putra ing Mandura. Mangkaten nggih. Nggih. Nuwun sewu. Kula menika wong tuwa nek sak mangke menawi crita kula utawi cariyos kula ingkang badhe kula aturaken menika namung badhe dipun geguyu nggih monggo. Paduka anak Prabu Kresna, anak Prabu Puntadewa menapa dene Prabu Baladewa badhe mboten remen kalian menapa ingkang sampun kula cariyosaken ugi monggo. Kula dipoyoki nggih mboten napa-napa, kula dipun damel gumujeng babakan cariyos ingkang badhe kula aturaken nggih mboten napa-napa. Paman wonten dawuh. Tartentu sedaya mriku sampun sami siaga midhangetaken sabda pangandikanipun Paman Prabu Pancala. Ngaten nggih. Nggih, nuwun sewu. Sejatosipun bingungipun manahipun ingkang pamaning Pancala menika kula namung ngimuti dhumateng kawontenan utawi lelampahan 7 ari kapengker utawi Sabtu ari kapengker anggen kula nampi sowanipun inggih menika nujung negari Ngastina pendhita ing Sokalima inggih menika sowanipun Begawan Durna utawi Sang Kumbayana. Bingungipun elokipun bingungipun manihipun ingkang mamaning Pancala menika kula nuwun sewu lho. Adat saben Begawan Durna menika anggenipun sowan wonten ing Praja Negari Pancala menika. Menawi kaliyan ingkang paman menika Kumbayana ki sengite ngigit-igit. Prasasat kadedene sampun boten purun srawung Begawan Durna kaliyan ingkang paman pun Sucitra menika. Nanging kula nuwun sewu, Sabtu ari kapengker kok Begawan Durna sowan wonten Praja Negari Pancala menika kebak kanthi kebak tata krama. Sowanipun wonten Praja Negari Pancala menika tansah nyembah unggah-ungguhipun jangkep. Tata kramanipun jangkep kula menika bingung. Mekaten Paman piye? Nuwun sewu. Cariyos kula dereng ngantos kula lajengaken. Mboten namung menika elokipun ngawontenanipun Begawan Durna ingkang damel ingkang Paman bingung menika mboten. Nanging kula nuwun sewu lho nggih. Niki mengke nek ngantos kula criyoske napa sing kawogan enten mriki, sing kawogan mireng napa mboten ngeliling semi. Lah nuwun sewu Paman. Sedaya samukawis perkawis ingkang dados gemanipun manipun Paman Prabu Pancala menika tartentu ingkang sami sowan wonten mriki menika sampun siaga midhangetaken. Mboten nginten menika sae menapa awon tartentu para putra sagah nampi pangandikanipun Paman Prabu Pancala. Mekaten anak Prabu. Nggih. Pramila kula aturi paring dawuh. Walah dalah. Pripun nggih kula kok bingung. Paman Prabu nuwun sewu lho. Paduka menika jejering Nalindra tartentu badhe saged anjenengan bor dumateng kawontenan
wekdalipun Paman Prabu Pancala. Nggih, nggih, nanging nuwun sewu. Kula wonten mriki menika ajeng matur kok kula pun kebacut nimbali kalih Werkudara. Nek Werkudara ajeng kula ken ngalih riyin kok rasane mboten prayoga. Lho, sababipun menapa, Paman? Nuwun sewu anak Prabu. Sabtu hari kapenggerangipun Begawan Durna sowan wonten ing Praja Negari Pancala kanthi tata krama ingkang ganep kebak ukara tata rakiting basa mriku. Jebul tinemunipun Begawan Durna menika badhe nglamar dumateng anak kula pun Wara Sri Kandi. Wedyan. Koko Prabu sampean menika kaya wah. Nuwun sewu Paman. Begawan Durna rawuh wonten Praja Negari Pancala menika badhe nglamar dumateng Wara Sri Kandi. Nggih, ngaten nggih. Wah, lah dalah Werkudara. Apa? Wah, elok tenan gurumu kae. Elok tenan bapakmu kae. Wah, elok sebab apa? Iki lho arep nglamar karo Wara Sri Kandi iki lho. Elok tenan kanane Durna bapakmu kae. Baladewa kakangku. Piye? Wah, aku gak rembukan nek perkara iki. Sik, tak pidhangetke ature ngendikane Paman Prabu Pancala. Nuwun sewu, Paman. Menapa lakar kalasan mekaten Bapak Mbah Durna menika badhe nglamar dumateng pun Wara Sri Kandi? Nggih, nggih. Blaka suta, blakotang terus terang. Pramila kula wau sampun matur kula niki jejere wong tuwa, nek cariyos kula atur kula sak mangke namung badhe dipun geguyu, nggih monggo. Kresna guyu apa Kresna? Mboten kula mriku namung midhangetaken pangandikanipun Paman Prabu Pancala. Wih lah dalah jagat dewa Bathara. Paman. Nuwun sewu. Samangke menawi babakan Begawan Durna anggenipun badhe nglamar dumateng pun Wara Sri Kandi menika, kula kinten sareng kula petong, sareng kula gelar kula gulung lereke ngrembak wonten mriki menika Paman Prabu Pancala namung bingung kados pundi anggenipun badhe paring wangsulan dumateng pun Begawan Durna. Lah nggih niku lho nggih. Nek Sri Kandi kula paringake rak sami kemawon kula nyeksa dumateng anak kula. Nek upama ngatos Begawan Durna menika nekat kepengin nglamar anak kula pun Wara Sri Kandi kamangka kepengin dipun pundhut garwa. Menika Begawan Durna rak mun keladuk yuswa. Ha nggih, tuwekan kaya ngono wae. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Nek rembukan ro aku aja ning kene. Metu njaba agilang wandamu. Lho. Kok terus kaya ngono to kowe? Engko sik ta iki dirungokke rembuke apik iki Werkudara. Wah, apik muga kowe. Ning abang ke kupinge Werkudara. Werkudara sing sareh lho. Iki rembuke wong tuwa ora mung cukup dienggo kerengan, ora mung cukup dienggo nesu. Nuwun sewu Paman menika napa leres? Inggih, kula rak sampun matur wungsal wangsul to nggih. Begawan Durna menika wah jan. Lah kok malah dados ngelilim semi dumateng kawutanipun ingkang Paman ing Pancala. Nek kula benke, kula olehke, kula keparengke, kula nyeksa anak kula Sri Kandi. Nek ngantos Begawan Durna menika kondhange akeh wong nyebutake nek Begawan Durna ki ora keturutan apa kang dadi sedyane Begawan Durna mesti ngamuk. Ah nggih, ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Leres niku Begawan Durna mesti ngamuk, Paman Prabu. Ha iki pramila ancasipun kula ngrawuhaken para putra menika kula namung badhe nyuwun niguh pamrayogi. Kados pundi anggen kula badhe atur wangsulan dumateng pun Begawan Durna. Anak Prabu Ndarawati. Paman Prabu wonten timbalan. Nuwun sewu menawi kula tetanusan kalian Yayi Puntadewa kados pundi? Nggih kasumanggaken kemawon nggih. Yayi Prabu Darmakusuma. Wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Kados pundi anggenipun badhe nggula mentak dumateng kawontenan menika sartanipun kados pundi anggenipun badhe atur sak biyantu lawan Paman Prabu Pancala. Nuwun sewu. Menawi miturut pamrayoganipun ingkang rayi sedaya menika gandeng ingkang madeg Nalendra wonten ing Raja Negari Pancala menika Paman Prabu Drupada kula kinten ingkang kedah nglenggahi bawa leksana ugi Paman Prabu Drupada inggih Paman Prabu Sucitra. Nuwun sewu Yayi. Kados pundi Koko Prabu? Paman Prabu kula nuwun sewu. Kepripun nggih?
Gandeng wonten mriki menika wonten ingkang kawogan. Wonten mriki menika wonten tiyang ingkang tansah mangertosi dumateng lagak-lagyanipun Begawan Durna. Wonten mriki menika lenggah putrane ya putra siswane ya anake Begawan Durna. Lah menapa mboten sae menawi Werkudara menika dipun tarosi? Oh lah nggih monggo mawon, monggo mawon. Jenyatanipun kula menika namung nderek. Nutur nuwun sewu nek nganti mangke kula kok ngiklaske anak kula pun Wara Sri Kandi. Kamangka jaman sakmenika menika tiyang wong arep rabi menika petanganipun kathah. Menawi ngantos sing sakmangke Begawan Durna tresna kalian Wara Sri Kandi ning Wara Sri Kandi mboten tresna kalian Begawan Durna menika sami mawon keplok tangan sisih. Mekaten menika pramila mbok bilih sakmangke wonten niga pamrayogi sartanipun masarujukan saking anak kula pun Werkudara kasumanggaken. Werkudara. Werkudara. Po. Durna arep rabi. Wah, arep rabi ya ben. Lho, arep rabi ya ben. Kepiye yen to Begawan Durna arep ngepek Wara Sri Kandi piye? Kuwi urusane Durna, kuwi pribadine Durna. Nggonku tekanane kene iki mau aku mung ngetutke karo barep kakangku. Ora ana sambung rapete, ora ana gandeng jenenge karo Begawan Durna. Lho, neng Durna kae ra bapakmu, Durna kae gurumu. Guruku nek nalikane ning pertapan Sukalima. Nek enek kene wis dudu beda perkarane sartane Durna kae. Cukup kalebu guruku kae tanggep wong atuwaku. Ning perkara Durna arep rabi, ya wis sageleme wong kuwi urusane Durna, itu urusane Werkudara. Ngono, ya. Mula kangsa kuwi nek kowe meksa karo Werkudara. Wah, aja ning kene rembuge. Baladewa tak larak metu njaba. Lho, sik. Wah, edan kowe kok terus karepmu arep nglarak arep metu njaba ngono sageleme dhewe. Wah, nek ning jero ndak geger. Geger tegese piye? Iki Pasewakan Agung, dudu papane wong neder kadigdayan. Kresna, wonten dawuh Prabu. Ki engko nek nganti Begawan Durna kelakon rabi karo Sri Kandi ora apik banget kahanane. Lah dalah. Begawan Durna ki wong tuwa, kok ora mawas karo umure, ora eling karo yuswane. Ning atase Sri Kandi ki sing prawan isih enom kinyis-kinyis kaya ngono kok arep dirabi karo Durna. Paman Prabu, wonten dawuh kene. Nuwun sewu lho. Kula kinten menawi perkawis menika namung dipun damel kemrungsung utawi namun dipun damel bingung salebeting penggalih kula kinten boten badhe rampung perkawisipun. Keparengipun Begawan Durna menika menawi samangke ngantos boten kasembadan menawi ingkang dipun jangka tartentu katentreman praja negari ing Pancala badhe dipun incet dening Begawan Durna. Awit nuwun sewu Begawan Durna menika mesti kemawon nek ngasih ora keturutan wong dijaluk ning ngantos sakmangke katresnanipun ditambik dening Wara Sri Kandi. Para kawula ingkang boten mangertosi kentang ki menawi lakon pojok mleret ing kawontenan tertentu badhe kasempiyan ngaradan. Pramila kula nuwun sewu menawi miturut pamanggihipun ingkang putring Darawati babakan siyos menapa mbotenipun anggenipun Sri Kandi badhe dipun dhaup badhe dipun lamar dening pun Begawan Durna menika kula aturi nanting kemawon dumateng pun Wara Sri Kandi. Menawi Wara Sri Kandi purun inggih sampun monggo. Menawi Wara Sri Kandi mboten purun dipun dhaup dening Begawan Durna inggih sampun mari paksa Begawan Durna kedang ngawon Paman Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbok marwa sing sang katri kumulung mangrompak ing wadya Wardakara reka kiri rawa nangkono magawya kelari rawang-wang Dereng ngantos paripun sampe Balwatsara. Nalika semanten kapireng soreng para kawula sami alok bilih wonten drajating Brahmana ingkang wantun minggah manjat Pancaniti. Nalika semanten kagiyating sangya para kawula miwah para samya ingkang samya ngawuningani
nanging boten sanes kejaya mung sawanipun Sang Tapa Bawandura Pandhita Sukalima ingkang sampun ngrasuk busana temanten nalika semanten mancat minjap Pancaniti damel kaget sanjaring para Pandhawa ing Kancana Daya piyak-piyak jaluk dalan Lang-lang ingkang triya liriwang Candra katawangan sumu ing jas kato limut kapirsaning rucit para amrameng dri
wong nyewang wis so jagat pangestu karo wayah Bathara jagat wela lah kok elok timen ning atase Begawan Durna kuwi biyen tunggal guru kelawan panjenenganing sun kamangka Begawan Durna ki sengite ngigit-igit malah gawe kaget duk nalika semono wis menehi nah kelawan aku 7 dina suwene ya 7 hari wektu dina iki sewananing Prajanegara ing Mancala nggih anak Prabu Ndarawati wonten dawuh paman menika lho sing damel kula isin menika wonten mriki menika kula kinten ingkang isin sanes mboten namung kok Werkudara nanging ingkang paman ing Pancala ugi lingsem menggalipun nuwun sewu Begawan Durna anggenipun sowan wonten Prajanegari ing Mancala menika kok sampun nyandang cara manten lha ngene iki lho nyandang cara manten kok keris papat dienggo kabeh niku lho wah apik tenan iki Kresna apik tenan iki Werkudara po sawangan iki lho bapakmu iki lho sawangan iki lho wah wis ben ora iki lho ajan apik tenan iki lho nyandang cara manten mongko blangone ditretes prada edian keris papat dienggo kabeh Werkudara sawangan iki lho wah keris papat dienggo kabeh boyo ben kon ku nyubles wetengmu piye lho ora ngono to ora ngono kuwi to ora ngono iki bapakmu ki lho arep rabi iki lho rabi boyo ben wong ari nyumbang repot paman wonten dawuh monggo kula atur andangu dumateng sawanipun Begawan Durna ana Prabu Ndarawati lenggahing sekeca non sampun mboten Kang Prayogi Kumbayana Begawan Durna kowe sowan ana ngarsaning sun wektu dina iki padha kanthi raharja sak praptamu Kumbayana lole asta kuswala sila bertapa Sumarante kamanaga kula kapret kantil buntuting selikur kula naknan inggih Rama Prabu Drupada Rama Prabu ing Pancala Rama Prabu Sucitra lho ngose kowe iki karo aku kadang tunggal guru duk nalikane meguru kelawan sang Resi Rama Bargawa kowe kok njaluk aku Rama iki rasane ora prayoga dipun prayogakaken kemawon Rama jernyatanipun dinten sakmenika ingkang putrapun Kumbayana menika badhe kapundhut dados putra mantunipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa Rama Prabu Drupada ing Mancala Rama Jagat Dewa Bathara anak Prabu niku kados pundi? Ampun ditampa mawon, ngaten niku mawon. Kajenge mengke Begawan Durna mboten nesu. Begawan Durna nek ora dilegani atine, ndak ora lega atine mengko malah mboten pragatajanipun. Mekaten anak Prabu nggih. Pun ditampa. Iya Kumbayana ya padha kanthi harja sak sewanmu. Nak nggih Rama, mboten manggelangan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Rama marasepuh ya Kumbayana tak tampa sembahmu nyuwun pangestuku tampanana Durna nak nggih sanget anggen kawula mundhak karya jimat paripe dayanana ing kasantosan Rama maratua marasepuh kula ing Pancala monggo mriko sinten sing ajeng mbageke riyin kula kok malah isin nek kaya ngeten iki carane Bapa Penemban Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas Puntadewa nuwun pangapunten sampun kados mekaten Bapa Penemban kula menika ingkang putra mboten putra napa lha
kula menika samangke badhe dados garwanipun Wara Sri Kandi. Paduka menika sesembahan kula menika. Paduka menika kadang werda kula inggih menika pun Kakang Prabu Puntadewa. Pramila kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Prabu Puntadewa. Pun dituruti mawon nggih mengke mal mboten prayogi dadosanipun. Mekaten paman. Nggih. Nuwun sewu Bapa Remban kula nyelukipun napa? Adik Durna ngaten mawon. Oh inggih Adik Durna kula tampi. Kula tampi dawa sami-sami. Ampun basa. Karo adine Kak Basa. Oh, ora prayoga ora senengane ora. Iya. Yayi Durna tak tampa pangestuku tampanana. Oh, sanget anggen kamula mundi prayogakna. Sampun mboten kirang kepenak. Bapa Remban Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang Prabu Ndarawati, nuwun sewu sampun ngantos basa kalian kula. Lho, nuwun sewu. Paduka menika sesembahan kula, paduka menika pinisepuh kula. Mboten. Pun ampun basa kalian kula. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Turutana wae Kresna. Iya. Yayi Begawan Durna tak tampa pangestuku tampanana. Yayi Kumbayana. Ora arung guyu to kuwi sing mburiku ki wis siap-siap arep ngantem aku kok tenan. Pamujinipun Kakang Prabu Kresna sampun kula pundhya karya jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Kakang Prabu Ndarawati. Adik Durna. Padha kanthi raharja saksuwanmu, Adik. Kakang Prabu Baladewa. Iya, Adik. Antuk berkah pamujinipun Kakang Prabu Baladewa ing Mandura. Sowanipun ingkang rayipun Durna wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Adik Kumbayana. Nanane nggih sanget anggen kawula mundhya karya jimat paripe Kakang Prabu Baladewa. Yo gek kowe. Gek kowe to iki to bakekno ora senane ora. Durna bapakku ngaturke basaku katura. Kakang Mas Werkudara. Wong guyu cuwiken. Senengane wong kok njur arep anarkis karo kakange kaya ngono kuwi ora. Durna bapakku aja kaya ngono. Mboten Kakang Mas. Sakmenika kula menika dados rayi dalemipun sing andika Kakang Mas Werkudara. Kula aturi nampi sembahipun ingkang rayipun Werkudara. Ingkang rayipun Begawan Durna. Ya, tak tampa tiba sepadha-padha. Pangestunipun? Pangestuku tampanana. Kakang Mas, nek mboten napa-napa sampean? Durna bapakku ora apa-apa. Mboten Durna bapakku mboten. Adik Durna. Iya, Adik Durna iya ora dadi ngopo. Kel kendas suwi. Lho. Kok sak geleme dhewe lho ora kaya ngono rasane. Adik Tresna. Sampun mboten genter malih Adik Tresna. Kok mboten bagiaken kalih ingkang ngraka ing sekalimu Adik Tresna jumena. Nuwun sewu Bapa Remban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kadhe dikandhani kaya ora mudeng kaya ora tanggap ta ya. Sampun ngantos nyeluk Bapak. Aku iki kadangmu tuwa. Aku iki garwane Mbak Yumu Sri Kandi kuwi Mbak Yumu, aku ki kakangmu ipe. Mekaten Bapa Remban. Kakang Mas, inggih mekaten Kakang Mas Kumbayana kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tambah Dimas kadanging pun kacang. Kaprayogaken nenggahipun Kakang Mas Kumbayana kaya wis ora kurang prayoga. Jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Edan. Kumbayana wonten dawuh Rama Marasepuh. Wila. Aja kaya ngono to. Disawang piyayi akeh ki rasane lingsep. Disawang piyayi akeh ki rasane ora kepenak. Dipenak-penake. Sawise kowe tak timbali sowan nggonmu ngadhep ana ngarsaning sun wektu dina iki. Ana ing Prajanegara Pancala wigatine apa? Nuwun sewu. Kula mriku namung mangsuli aturipun nerusaken aturipun ingkang putra. Duk nalikanipun 7 hari kapengker kula sampun sowan wonten Prajanegara Pancala. Rama Marasepuh
pun paduka maringaken inggih menika putra putrinipun Rama Prabu Durgandana ing Drupada Rama Prabu Drupada ing Pancala dinten samangke pun para Sri Kandi badhe kula pundhut garwa. Anak Prabu Ndorowati kados mekaten. Kados pundi mekaten menika kawotanipun kula menika ngantos gugup penggalipun ingkang paman. Sampun paman kedang lenggahe bawa leksana. Paman Prabu kedah tetek manahipun, kedah tetek penggalipun. Ceryatanipun Begawan Durna menika sampun dipun antepi tekadipun. Pun bilih samangke Sri Kandi purun dipun dhawuh dening pun Begawan Durna sampun dipun ikhlasaken. Wonten boten saged nuwun sewu. Begawan Durna mesti ngamuk. Sampun ngantos tumut-tumut perkawis sakmangke kula badhe ngendhaken kamurkanipun Begawan Durna. Mekaten nggih anak Prabu nggih. Wah, piye iki kaya ngene iki Durna? Wonten maring ngadhawuh Rama Marasepuh sing jeneng wong tresna mono kudu keplok tangan loro. Ah nggih, keplok tangan loro. Nek keplok tangan siji mboten muni. Ming mak apa? Iya. Wong tresna mono kudu ngibarate keplok tangan loro. Teges sing siji tresna, sing siji uga kudu tresna. Utamane temanten calon temanten kakung kudu tresna karo calon temanten wedok. Semono uga sing wedok kudu tresna karo sing lanang. Yen to sing lanang ora tresna karo sing wedok, ning mengko sing wedok tresna karo sing lanang kuwi rak jenenge keplok tangan sisih. Nggih. Apa kowe wis tau ketemu karo anakku Wara Sri Kandi? Dereng. Lho. Kok iso ngarani yen to kowe arep ngelamar kelawan anakku Wara Sri Kandi? Oh, nuwun sewu lho Rama Marasepuh. Pendak-pendak kula sowan wonten Prajanegari Pancala menika. Nalikanipun Sri Kandi lenggah wonten Prajanegari Pancala, Sri Kandi menika tansah balang liring kaliyan pun ingkang putra pun Kumbayana. Kula ngertos, wong wedok niku ora dadak ditakoni, wong wedok niku ora dadak dikon bloko. Pendak-pendak ngerti kula. Si Wara Sri Kandi menika mesti mripatipun lirik kalawan pun Begawan Durna menika mesti nganggo rasa. Lirikanipun Wara Sri Kandi menika mboten saged dipun apusi. Lirikanipun Wara Sri Kandi menika lirikan tresna. Ling lirik kula menika pringalipun menika beda karo wong lirik-lirik liyane. Ngono Durna. Nggih. Tur nuwun sewu wong wedok niku mboten sadadak ditakoki kowe tresna karo aku apa ora. Ditakoki kowe tresna karo aku apa ora. Engko nek bocah kuwi ora njawab, ora paring mangsulan, ning tangane wis uwi niku mun setot tresna kalian. Ingkang nglamar mekaten Rama Marasepuh. Wila jagat Dewa Bathara Durna. Wonten maring adawuh. Kowe urung tau ketemu karo Wara Sri Kandi lah kok kowe iso ngarani nek Wara Sri Kandi tresna. Nggih niku wau lho. Wong wedok niku nek kon bloko gengsi. Wong wedok niku nek kon matur kon jujur, Kang Mas, aku tresna karo kowe. Oh, tangeh lamun kelakone cepak wurunge. Tartentu kedadian kakung ingkang saged mangertosi dhumateng lambe atine tiyang setri menika. Ngono Durna nggih. Wela jagat Dewa Bathara. Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Anak Prabu Kresna kados pundi? Paman wonten dawuh. Sakmenika kula aturi nimbali dhumateng sahanipun Wara Sri Kandi kemawon. Sri Kandi dipun tanting menawi purun inggih dipun pasrahaken dhumateng Begawan Durna. Menawi sakmangke mboten purun inggih sampun Begawan Durna kedang ikhlasaken paman. Nalendra mbek marwa sing sang katriga mulung. Katriga mulung mangrombak ing wadya. Rasa jumena wonten maring adawuh Rama Prabu. Para dadi larapna sowane Mbak Yumu Wara Sri Kandi. Sak mengko bakal tak tanting kira-kira gelem apa ora dirabi Begawan Durna. Ih, nek nistaken dawuh nyuwun pamit mandal wasilan, hati-hati aja kaya bocah cilik. Rasa jumena.
Bathara Sri Kandi padha kanthi raja sak pratamu anakku Cahayu anakku wong manis nunamet pasang liman tabi dina pindha kala dunidu mawang tawang tawang Rama Prabu keparang madugane bali dumateng pisanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi wilujeng sowan kula bekti kula konjuk tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ana nggih sampun kula pundi Bato-bato nyuwun sewu lho Rama Prabu damel kaget sotaning penggalipun manahipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi wonten kula katimbalan saking taman keputren kula katimbalan wonten ing Datulaya Praja negaring Pancala wonten migatos menapa Rama Prabu kuwi lho Begawan Durna sowan mrene kuwi ora liya wigati mung arep nglamar karo kowe Gandri Begawan Durna nika iya lah kuwi rak wonge wis lungguh ning mburimu mongko wis nganggo sandangan manten keris papat dienggo kabeh batu-batu lah kok dadi gilani lah kok dadi kanane ngedapi-dapi timen ning atase Begawan Durna kuwi batu-batu wong wis tuwekan wae lho wis tuwekan kaya ora mawas karo umure ora ning karo yuswane tuwek kaya wis ora iso ngapa-ngapa wis ora iso dirapak-rapake kaya ora inget karo kahanane lho batu-batu Rama Prabu mbok ya sing tenan lho gunane apa aku ngapusi karo kowe wong wis Sabtu ari kepungkur Begawan Durna sowan mrene iki uga arep nglamar karo kowe ning nalika semono njaluk inah 7 dina wekasan wektu dina iki wis tumapak 7 dina sing wis kelampah ya sing wis kelakon Begawan Durna sowan mrene iki arep nanjiki kira-kira kowe gelem apa ora rabi karo Begawan Durna. Gilane. Nuwun sewu lho Rama Prabu, wong Begawan Durna ki ya wong ya wis tuwa. Tur Begawan Durna ki sak pantaranipun Maduka Rama Prabu Drupada lah kok ya ora ngelingi apa ya bakal nglakon. Apa ya bakal kakon mriku tasih muda to manuna kula mriku tasih enom. Lah kok arep dirabi karo tuwekan abrakan kaya ngene arep gaglakan apa? Lho engko sik aja njur maido kaya ngono. Sawangen sik Begawan Durna. Wong tresna ki kuncine kudu keplok tangan loro. Kowe kudu ketemu karo Begawan Durna, kudu sak pejagong mbok menawa mengko kowe uga nandhakake rasa tresna karo Begawan Durna. Iya, ora mungkin. Batu-batu Rama Prabu pun sampun kados makaten ora to mundhak mengko Begawan Durna gelo penggalihe wis kuwi temonana kowe sak pejagong karo Begawan Durna Sri Kandi Manudya Tama ngambararum aduh ngambararum sang kusuma Swala sila pertapa sumarante apa. Oh, Sri Kandi lah kowe dadi ora beda karo foto sing tak simpen ning nggon dompet. Oh, jebul rambutmu ki lurus. Wong foto ning tak simpen nggon dompet ke jaman rambutmu isih kriting saiki wis mare bondeng ya Sri Kandi. Oh, lole bocah kaya ngono. Wah, mau ngungkurke Begawan Durna lungguh marep rono keleke kok ambune wangine ora jamak-jamak. Rambute diore bar keramas. Ya mung alise kok rada kekandelen iki le gawe. Batu-batu Begawan Durna. Diajeng karwaning pun Kakang. Batu-batu boyo aja kaya ngono. Ning atase aku ki urung genah urung kantenan gelem dhaup karo kowe kok wis nganggep aku garwamu anggep ya apa wah lole nuwun sewu lho Rama Marasepuh nuwun sewu Rama Marasepuh nuwun sewu amit sewu menika ingkang putra menika cetha sampun nandhaken raos tresna kaliyan ingkang putra pun Begawan Durna iya Durna sak pungkure rembug sak-sakmu sak karepmu ki arep omong apa karo anakku Wara Sri Kandi apa? Wah, ditakoni apik-apik kok lambene mencep. Apa? Oh, becak kowe bengi iki ora mangkat mergo ngrobyok kabeh awakmu Sri Kandi. Batu-batu kaya ngono gilani banget. Wong tuwa ngger omongan gandane bio letong tok.
Krungu ta Werkudara? Mbuh, raidak. Lho. Kok muring getang ngono sak geleme dhewe. Wah. Goleke kapuk. Nggih apa? Nyumpel kuping. Wah, Durna kuwi sini. Sri Kandi, apa? Ayo, kira-kira kowe gelem apa ora kowe tak pundhut karo kowe daup karo aku karo Sri Kandi. Batu. Taun ana winten ana aku ora bakal gelem karo kowe, Begawan Durna. Nanging yen to pancen tinimbangane kowe mengko bali ora entuk kasil. Tinimbangane kowe gelo mergo tak tampe katresnanmu batu. Kaisar ana ning kanan Prajanegara. Ing Mancala ana wujude Taman Mairakaca ning ingkang nalika semana wis rusak mergo dirusak dening Prabu Junggung Mardya. Sapa wae keduga bakal tak ladeni, bakal aku gelem didhaup dening sapa wae. Waton pawongan kuwi iso. Ya kuwi dandani wujude Taman Mairakaca ingkang dirusak dening Prabu Junggung Mardya, Begawan Durna. Jaja muntap lir kinentap tukaya yasine yen sinabet mring sagedheng. Bel murub tati tahanan ira. Lole. Sri Kandi lah kok kowe gampang timen. Leh mung ngucap jebul tinemune kowe nggonmu gelem tak rabi, gelem tak daup. Kuwi mung merga kowe kepengin supayane wujude Taman Mairakaca bisa kebangun dening Begawan Durna ya. Sri Kandi tak turuti. Waktu dina aku tak bali ning Pertapan Sokalima, aku bali nang kene. Wujude Taman Mairakaca tak dandani, ora ana ron siji wae sing gagrag karo Sri Kandi. Wah, wong tuwa ki mung kari mendem kok kokean pertingsik, kokean polah barang. Werkudara ki kok ya ora ngelikke to ya. Begawan Durna ki wis ndek bojo kok ya ora dielingke karo Werkudara. Wis ki meneng ombangane tak larak saiki kuwi. Werkudara mbok ya wis to. Wong ya kahanane kok ya kudu kelakone kaya ngene. Begawan Durna ki gelem ora gelem ya kudu tansah diawat-awati mbok menawa mengko bisa mbangun wujude Taman Mairakaca. Para Sri Kandi, wonten maring adhawuh Kaka Prabu. Apa mbok kira kae mengko Begawan Durna iso mbangun wujude Taman Mairakaca? Bat. Pangintenipun manahipun raosipun ingkang rayipun para Sri Kandi kok kula raos kula mboten mathuk, kula mboten gathuk. Ning atase kula niki putra Nalendra arep dipek karo wujude tuwekan kaya ngono. Wis. Sri Kandi, wonten maring adhawuh. Bakune kabeh iki lakon ndak pasrahke kelawan sira anakku wong manis. Inggih. Ternyatane kowe sing bisa jenenge Boro. Lelakon iki sing iso mestheke sartane sing iso nentoke. Kowe kira-kira sagu sartane gelem dirabi apa ora karo Begawan Durna ki mung kowe. Inggih. Yen to mengko ngasih Begawan Durna iso ya kuwi mbangun wujude Taman Mairakaca ya sing gedhe pangapuramu. Paripaksa kudu ngiklaske kelawan kowe. Nanging yen to mengko Begawan Durna ora nglakon sartane ora bisa mbangun wujude Taman Mairakaca, teges ya ora bakal sembulur sartane Begawan Durna ora sida daup kelawan anakku Wara Sri Kandi, sartane anakku Wara Sri Kandi bakal uwal saka bebandane Begawan Durna. Inggih, keparingipun kados pundi? Tresna Jumena wonten maring dawuh Rama Prabu. Para Tadyaki, tata gelar baris budhal metu njaba saiki. Ngawe kani yen to ngasih mengko Begawan Durna gawe kahanan sing ora prayoga merga wektu dina iki bakal ana. Ya ki pepasren gedhen ning Prajanegara Pancala. Nun inggih nek nistaken dawuh ya mampir madal masihan Rama Prabu.
Prabu Ndarawati. Wonten timbalan Paman Prabu Pancala. Babagan katentreman wonten praja negaring Pancala kula pasrahaken dumateng sing andika paduka anak Prabu Ndarawati. Ana ngestaken dawuh. Nanging kula nyuwun sewu. Menawi ngantos sing sak mangke Begawan Durna mboten kasil anggenipun badhe inggih menika mbangun wujudipun Taman Mairakaca tartemtu wonten perkawis ingkang boten prayogi badhe ngembet dumateng kawontenanipun kawontenan wonten praja negari Pancala. Paman semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura kula suwun supados daya kawula mewah para nayaka punggawa negari ing Pancala kedah tata-tata siaga samapta ing gati saweging diri. Matur sembah nuwun nggih anak Prabu. Nuwun sewu. Gandeng wekdal sakmenika kula kinten sampun purna gati ning mananggilan Sri Kandi wonten timbalan gandeng anane mung kowe kadangmu Tresna Jumena ndak dawuh supayane ngepyake gelar baris para wadyabala perjurit saka negaring Mancala. Inggih keparengipun kados pundi bubarna kang padha sibuk ingsun nedha kondur kedaton nek ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Sri Kandi purna gati ning mananggilan arsana kundur daton saking dampar kusur kinabet gambaran gading kadharaken sang jaring perban jadi manggung tanggung Joko waloro ingkang samya ngambil upacara keprabot kawisal saking Mandura tindak nyosang Sirunarana lamun katon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane. Yeah.